sugeng dalu awit karsanipun Gusti ingkang murbang dumadi ingkang sampun pinaringan kasarasan karaharjan kawilujengan tansah kajiwa kesatria dumateng kula lan panjenengan sami. Ingkang kula hormati Ibu Rosi Adinda Aurora SPD minangka guru basa Jawa wonten SMK Dharma Bahari Temangen. Nami kula Muhammad Fahri Rahman Hendi saking kelas 11 TKJ 3. Wonten mriki kula badhe tindakan praktek pidato kanthi judul pentingnya jaga kebersihan sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula anjeni, kita sami mangertosi bilih kebersihan punika perkaran ingkang wigati sekolah ingkang resik badhe damel kahanan sinau langkung nyaman, sehat lan nyenengake. Kita minangka siswa kedah saged njaga kebersihan kanthi cara sederhana, buang sampah ing panapipun, ngresiki meja lan kelas, lan orang rusak fasilitas sekolah. Nalika saben siswa nduweni tanggung jawab sekolah, meski dados papan sinau ingkang resik lan asri, mugi kebersihan saged dados kebiasaan saben dinten. Amargi kebersihan punika pangéyan saking tata krama lan tanggung jawab kita sadaya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kesimpulan, cagek semanten ingkang saged kula aturaken wonten pidato menika. Kula aturaken ngembab panuwun kanggo kawigatosanipun. Panuwun boten kesupen ugi kula nyuwun agunging samudra pangakasami menawi wonten kirang langkungnipun. Penutup, salam seger bagas waras rahayu.